Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Billahi ta'ala wa syafa'atu rasulullah wa rahmatullahi wa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi kitabin amin. Wa minhum ibahiyuna yaquluna innal 'abda idza balagha ghayatal muhabbah wa safa qalbuhu minal ghaflah wa ikhtara al-imana 'alal kufri wal kufran saqata anhul amru wan nahyu ila akhirih. Wa minhum lan iku setengah saking fariq atau golongan sing waktu niku marak masuk ke tanah Jawa selain Ahlussunnah wal Jamaah kali Wahabi iku utawi ibahiyuna utai golongan ibahiyun iku golongan sing gampangna ngolihna kabehane. Yaquluna kang pada ngucap sapa ibahiyun innal abda anal abda satemene kaula iku ida balagha iku dalam nalikane tumeka sapa abad ghayatal mahabbat ing kato-katoke seneng demen. Ketika seorang hamba sudah mencapai puncak kecintaan wasofa lan bening apa qalbuhu atine abad minal ghaflati saking kelalaian atine wis bersih wahtaro lan milih sapa abad al imana ing iman alal kufri ngatasi kufur wal kufron itu kekufuran. Dia lebih memilih iman daripada kufur. Sakoto maka gugur anhu saking abad apa al amru apa perintah wan nahyu lan larangan. Maka bagi orang tersebut gugur amar ma'ruf nahi mungkar. Artinya perintah tentang untuk melakukan ini atau larangan untuk melakukan itu gugur bagi orang tersebut. Sing penting wis level mahabbah wis dhuwur, dene atine wis bersih, lebih memilih iman daripada kufur atau kekafiran, maka wis ora perlu sembayang, ora dosa nalikane mangan babi, nalikane minum arak. Kuwi golongan ibahiyun. Wala yudakhiluhu lan orang lebuhaken hu ing abad sapa Allah Gusti Allah annara ing neraka bibtika bil kabairi lawan lakoni pira-pira dosa. Bahkan nalikane nglakoni dosa ora bakal kena siksa, ora bakal dilebokna neraka. Kelamun anan ing kene dan kayane melu ke. Betul. Suara ngaji. Hermon. Wa ba'duhum uta sebagiane ibahiyun yaquli ku ngendika atau ngucap sapa ba'duhum innahu satemene kelakuan taskutu gugur anhu saking abad apa al ibadatu apa pira-pira ibadah adzahiratu kang zahir wa takunu lan ana apa ibadatuhu ibadah abad iku at-tafakkuru iku tafakur wa tahsinal akhlaq lan bagusi akhlak al batinati kang bangsa batin. Nah, sebagian mereka juga meyakini bahwa orang yang demikian itu gugur ibadah dohir, ora perlu sholat, ora perlu puasa, wis sing penting apa ibadah iku tafakur. Pokoknya tafakur bae lah enak. Wa tahsinal akhlaq al batina karo bagusi akhlak batin. Ngilangna riya, ngilangna dengki sombong, sing akeh sabare, sing akeh ikhlase. Iku sing penting kaya kowe salat puasa ora usah. Enak ya.
Qala ngendika sapa As-Sayyid Muhammad fi Syarhil Ihya ing dalam syarah kitab Al-Ihya. Wa hadza utawi kiki qaul ya pendapat iku kufrun kekufuran wa zindiqatun lan zindiqah wa dalalatun lan dalalah. Jelas ini adalah kekufuran, ini adalah zindiq, ini adalah kesesatan. Lakinnal ibahiyuna tetapi ini utawi golongan ibahiyun iku maujuduna iku anak min qadimiz zamani saking zaman sing wis kelewat. Juhaluna iku wong kang bodoh-bodoh dolalun tur pada kesasar. Laisa kang ora ana lahum iku kedue ibahiyun raksun sapa pemimpin bi ilmin ya'lamu kang ngerti sapa ra'as al ilma ing ilmu asy-syar'iyyah kang bangsa syariat kama yang bagi kama kaya ya perkara yang bagi kang prayoga apa. Mereka tidak memiliki pemimpin yang sebetulnya paham tentang ilmu syariat, sehingga ya anak gue ya juhalun dalalun. Tapi ke zaman samana saya ke wis laka kayane kasih enak sing aja gue sisa-sisane. Wa minhum lan iku setengah saking fariq ya golongan man utai wong kala kang ngucap sapa man bitana suhil arwahi kelawan nitise piro-piro ruh wanti qali halan pindai arwah abadal abad ing dalam saklawasing lawas fil ashkhasi dalam piro-piro awak-awakan takhruju metu apa ruh atau arwah min badanil akhari saking awake wong liya min jinsihi saking jenis akhar awarihi atau liyane akhar. Sebagian juga ada golongan yang meyakini bahwa roh itu bereinkarnasi. Ada reinkarnasi roh. Jadi bar mati ruh itu pindah maring makhluk liya, baik min jinsi au ghairihi. Apakah maring tanggane, apakah maring koning anak keturunane atau wongko maring wong liya. Warane reinkarnasi. Ada juga yang meyakini demikian. Wa za'amalan nyana sapa haula mengkono-mengkono mangkola bitana suhil arwah ngendika ana ta'dibau ing satemene den siksane arwah wa tan'imaha lan ana ta'dibah satemene den siksane arwah wa tan'imaha lan kenikmatane arwah fiha ing dalem napa fiha ing dalem ashas fiha ing dalem ashas iku bihasbi zakaiha kelawan milang-milang bersih arwah wa khabasiha lan kotore arwah. Jadi siksaan atau kenikmatane ruh itu ya berdasarkan bersih atau kotore si jasad sing reinkarnasi. Jadi sekalipun umpamane wong alim umpamane ruwe pindahe maring preman ya engko melune preman kuwe. Ayo parah gitu. Kala ngendika sapa Asy-Syihab Al-Khafaji fi syarhin dalam syarahe Asy-Syihab Al-Syifa ing atas kitab Asy-Syifa. Waqad kaffarahum lan teman-teman bilang kafir hum ing man qala ing golongan gue sapa ahlu syar'i ahlu syariat lima krono perkara fi kang tetep ing dalem min takdzibillah saking goraken Gusti Allah wa rasulilan utusane Allah wa kutubihi lan pira-pira kitab Gusti Allah. Ahli syariat menganggap jelas itu adalah kekufuran karena sudah membuat kebohongan-kebohongan tentang Allah, utusan Allah dan kitab-kitab Allah. Wa minhum man qala bil hululi wal ittihad wa minhum lan iku setengah saking fariq man utawi golongan qala kang ngendika sapa man bil hululi kelawan manggone Gusti Allah wal ittihad lan tegese manunggale Gusti Allah maring makhluk. Ana maning golongan yang meyakini bahwa
Allah itu menempat di sebuah jasad. Allah itu menempat atau menyatu dengan sebuah jasad. Singgo manunggaling kaula lan Gusti. Wahum utawi man iku jahalatul mutasawwifah. Iku piro-piro wong bodone ahli tasawuf. Ahli tasawuf tapi bodoh. Iya. Sing belajar tapi orang urut ya kayaknya. Nembe tobat langsung belajar tasawuf. Yaquluna pada ngucap sapa man anna wisatamane Gusti Ta'ala iku al wujudul mutlak, iku al wujudul wujud al mutlaku ka mutlak. Lah iki. Gusti Allah ke wujudnya mutlak. Mutlak itu ya enggak ada ikatan, enggak ada batasan. Bisa kiye, bisa kae, bisa kiye, bisa kae Gusti Allah. Wa anna ghairahu lan satemene liyane Allah iku la yatasifu iku ora persifatan apa ghairuhu bil wujudi kelawan wujud aslan babar blas. Sedangkan selain Allah tidak wujud. Gusti Allah wujud, wujudnya mutlak. Selain Allah alam itu tidak wujud. Hatta idza qalu sehingga endam nalikane pada ngucap sapa man al insanu tawi insan maujudun iku wujud fa maknahu mangkete maknane kaul iku anna lahu iku satemene lahu kedua insan apa ta'alluqan apa hubungan bil wujud kelawan wujud al mutlaqi kang mutlak wa huwa utawi wujudul mutlaq iku Allah taala Gusti Allah taala. Wuru ayam ya Gusti Allah, wuru kucing ya Gusti Allah, wuru entuk ya Gusti Allah, nyong ya Gusti Allah kayak. Ya, jadi makhluknya dhewe iku ora wujud. Tapi singarane makhluk diantaranya iku manusia, iku tidak wujud kecuali wujudnya itu ta'alluqan bil wujudil mutlak, hubungannya atau berhubungan dengan wujud yang mutlak yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lakanyong anane Gusti Allah. Kayak ayam Gusti Allah. Kala ngendika sapa alamatu al-amir al-alama al-amir fi hasyati Abdissalam dalam hasyah Abdissalam. Wa huwa taqal iku kufran iku kufur sharihun sharih, jelas itu kekufuran yang nyata. Wala hulula lan ora ana manggon iku maujud wala tihada lan ora manunggal iku maujud. Tidak ada istilah hulul, tidak ada istilah manunggal. Kata manunggal, kata hulul itu tidak berlaku. Lah gereng kaya umpama ulama-ulama sing ma'rifat sipun ampo ana dewek. Fa in waqa'a mangkala muntumiba min akabiril auliya saking pira-pira penggedene wali apa ma perkara yuhamu kang den salah cipta atau yuhamu kang den yo nyana-nyana apa ma dalika ing mengkono-mengkono hulul wal ittihad uwila maka den takwili apa ma bima kelawan perkara yunasibu kang mantesi apa ma hu ing dalik. Lah ketika kemudian terjadi pembesar aulia ya, sultanul aulia atau apa yang kemudian mayuhamu dalika disalah cipta atau disangka-sangka menyatu dengan Tuhan ma'rifat atau apa ya kayak yang terjadi Al-Hallaj kemudian Syekh Siti Jenar segala macam itu uwila bima yunasibu mestinya kudu ditakwil, harus ada pentakwilan dengan sesuatu yang pantas. Tunggale ayat wa alal arsyistawa Gusti Allah iku istiwa bar nyiptakaken langit bar nyiptakaken bumi. Gusti Allah istiwa alal arsy. Istiwa iku yarane bar nyambut gawe menusa iku biasanya santai leye-leye. Lah leye-leye ning endi ning kene alal arsy ing atase ars.
Lah leyeh-leyeh atau leren iku maklumun, diketahui kepriben lah. Wong leyeh-leyeh nalikane makhluk. Tapi wa kaifiyatuhu wallahu a'lam. Tapi kepriben-kepribene ya wa a'lam. Nah, niku ditakwil, dudu ditafsir. Nah, tafsir wis ora bisa. Perlu takwil. Takwil itu lebih ke sebuah makna secara keseluruhan. Dudu ari tafsir iku umpama alhamdu, lafaz alhamdu tafsirnya apa? Itu satuan, satu kalimat itu ditafsir. Tapi ari takwil alhamdulillahirabbil alamin itu takwilnya apa? Kayak alal arsy istawa, alal arsy ing atase ars istawa, istiwa sapa Gusti Allah. Ya, setiap kalimat wis jelas maknanya, orang bisa ditafsiri. Cuman makna keseluruhan konteks kalimat itu ditakwil. Yadullah fawqa aidihim. Tangane Gusti Allah ning dhuwure tangane umat manusia. Ku ditakwil. Sing dimaksud tangane Gusti Allah ki apa? Kekuasaan. Kenapa kemudian menggunakan lafaz yad? Karena umumnya kekuatan itu identik dengan tangan. Maka lafaz dalam bahasa Arab kekuasaan itu ya takwilnya atau lafaz yad ditakwili dengan kekuatan atau kekuasaan. Jadi intinya nalikane anak ulama sing ma'ruf bil ma'rifah ya, maklum bi ma'rifah. Wis terkenal dengan kemakrifatannya seolah-olah menyatu dengan Tuhan. Mungkin benar, hanya saja itu perlu takwil. Nggak seperti yang disangkakan oleh golongan-golongan ini yang setiap makhluk itu menyatu dengan Tuhan. Walaupun secara tauhid, mungkin tauhid kalau kita melihat tauhid ya ada kemiripan. Artinya gini, ayam, orang mengatakan bahwa ayam itu Allah. Bisa nih wani-wani ngomong ayam ki Gusti Allah. Nah, iya, tidak akan ada ayam jika tidak ada Allah. Jadi intiqalu dalil ilal madlul, memindahkan dalil ke madlul. Jadi dalile Gusti Allah iku wujudul alam ya. Allah wujud anak. Dalilnya apa? Wujudul alam. Anak alam semesta. Alam semesta diantaranya ayam kan alam ya kan, kucing, kabeh kula panjenengan semuanya itu alam, batu, alam semua. Alam itu masih Allah. Maka ayam juga bisa menjadi salah satu dalil wujudnya Gusti Allah, sehingga tidak ada ayam tanpa ada Allah. Ini benar cara pemikiran tauhid. Cuman kan wong sing dimaksud ngene bahwa tidak ada sudah salah dalam menyifati Allah, bahwa Allah itu wujud yang mutlak, di mana wujud yang mutlak itu berarti bisa memasuki atau hulul ittihad dengan makhluknya. Ini salah kaprai ini kono. Tapi anggereng mau sejen iku berdasarkan teks dilalah. Kayak dalam tauhid itu nanti sampean Allah itu wujud, dalil wujudnya apa secara tafsir. Dalil itu ada dalil ijmal, ada dalil tafsir. Wujudnya Gusti Allah itu ya wujudnya alam. Dalilnya wujudnya alam. Alam semesta itu masih wallah. Berarti kucing ya termasuk nuduna anane. Kayak sampean ngurusi Zaid. Anak ning di masjid, adalah orang weruh sampean. Orang weruh bentuknya Zaid iku. Si bisane wani-wani ngomong Zaid ning masjid, ana sendale. Sendalean anak wit. Sendale Zaid itu sebagai dalil anane Zaid. Dalil sing arane dalil iku ya dalil go indikator. Enggak bisa kemudian sampean weruh Zaid weruh ning di masjid, dalile ya kayonge ta, ya kayonge ning masjid. Ora bisa.
Kama yaqau kaya kenyataan atau peristiwa yaqau kang tumiba apa minhum saking akabiril aulia fi wahdatil wujud in dalam masalah wahdatul wujud. Artinya berbeda konsep bagaimana memaknani wahdatul wujudnya para aulia dengan wahdatul wujudnya golongan yang meyakini adanya hulul wal ittihad. Kaqauli ba'dihim kayak ucapannya sebagiannya akabiril aulia ma fil jubbati illallah ora ana fil jubbati iku ing dalem jubah illallahu kejaba Gusti Allah. Salah seorang akabirul aulia pernah mengatakan mafil jubbati ilallah, tidak ada di dalam jubah ini, di dalam pakaian ini selain Allah. Ya kan, saya Siti Jenar dipanggil Wali Songo, saya Siti Jenar dipanggil Wali Songo, ada sidang. Di sini nggak ada Siti Jenar, di sini hanya ada Allah. Tapi kan sebetulnya itu kalau ilmu makrifat pentakwilan, sebuah takwil. Niki masalahnya golongan-golongan yang mangkola bil hululi wal ittihad itu tidak mengetahui takwil. Dia hanya mengetahui sebatas bahwa setiap orang itu adalah wujud Tuhan, karena Tuhan itu wujudnya mutlak. Lah makhluk itu tidaklah wujud. Makhluk hanya akan wujud ketika berhubungan langsung dengan wujud yang mutlak, yaitu Allah. Sehingga ketika ya saya itu ya Allah, dia itu Allah, nah nanti Allah semua. Beda dengan takwil. Aroda ngarepaken sapa ba'duhum annama ing satemene perkara fil jubati kang tetep ing dalem jubah bal wal kauni balik ing dalem alam, ya kaun ilmu kaunia, ilmu alam kullihi yo sekabehane kauni la wujuda iku ora ana wujud iku maujud lahu kedua kaun illa billah kejaba kelawan Gusti Allah. Iku takwile. Jadi ahli wali ngomong bahwa tidak ada di dalam jubah kecuali Allah, itu maksudnya bahwa tidak ada di dalam jubah, bahkan di alam semesta ini la wujuda lahu, tidak ada wujud bagi mereka selain illa billah kecuali billah kelawan pitulunge atau kersane Gusti Allah. Maksudnya kayak waqala lan ngendika sapa bilan wa ibul anwar kitab Lawaihul Anwar ngendika sapa sing duweni kitab Lawaihul Anwar, sahibi Lawaihul Anwar fi Lawaihul Anwar ing dalam kitab Lawaihul Anwar min kamalil irfan syuhudu abdin wa rabbin. Min kamalil irfan iku setengah saking sempurnane makrifat, syuhudu abdin utawi naksenine kaula, ya, wa rabbin lan pangeran, wa kullu arifin lan saben-saben kang makrifat nafa iku nafa'aken sapa kullu arifin syuhudal abdi ing nyatane atau menyaksikannya kaula fi waktin ik dalem siji waktu ma yo endine waktu halai samangka ora ana opo waktu atau falai samangka ora ana sapa kullu arifin huwa yo kullu arifin iku bi ma'rifatin iku ma'rifat bi arifin iku kelawan ma'rifat. Nah,
Jare Sahibul Lawaihil Anwar bahwa di antara kesempurnaan makrifat itu ketika seorang hamba menyaksikan atau menyatakan diri bisalah mengetahui sifat kehambaan dan sifat ketuhanan. Dia mengetahui ubudiyah dan uluhiyah. Jangan yang diketahui uluhiyah atau ubudiyah terus. Ubudiyah terus orang manjat-manjat. Atau uluhiyah terus. Langko tidak meyakini adanya dalil wujudnya Gusti Allah. Angkore kayak mau. Jadi harus bisa membedakan antara uluhiyah karo ubudiyah. Di mana porsinya seorang atau sifat ubudiyah, seberapa porsi sifat uluhiyah. Jadi kalau menurut Imam Syafi'i kan puncak dari kemarifatan ketika kita tidak mengetahui sebuah hakikat, kecuali hakikat itu adalah keyakinan kita bahwa kita tidak akan mengetahui sebuah hakikat. Itulah ma'rifat. Jadi mengetahui bahwa kita itu ubudiyah, hamba yang tidak bisa menjangkau uluhiyah, ya. Terus kita meyakini itu bahwa memang kita nggak akan pernah bisa, yaitu adalah puncak dari kesadaran bahwa kita hamba yang tidak bisa menembus uluhiyah itu adalah puncak daripada ma'rifat. Wa inna ma huwa angin pesine huwa ta'arif fi dalikal waqti dalam mengkono-mengkono waktu iku sahibu halin kang duweni keadaan. Wa sahibul hal ta wong kang duweni keadaan iku sakronu iku mendem. La tahqiqa ora ana nyatakaken iku maujud indahu ing dalem sahibul hal. Padaharo mangka pertela mimma saking perkara Zukiro kang den tutur opo anal murada opo satemene kang den karepaken biwahdatil wujud lawan istilah wahdatul wujud wal ittihad lan manunggal fi madhabil qaumi ing dalem madhab ahli tasawuf iku laisa iku ora ana apa al murad ala dhahiri ngatasé dhahir al mutawahhami kang den salah cipta. Jelas yang dikendaki wahdatul wujud dan manunggal dalam madhab ahli tasawuf itu bukan dimaknai secara dhahir sebagaimana kemudian disalah artikan. Wa idza kanat lan ing dalam nalikana ana sapa abadatul ausan pira-pira wong kang nyembah berhala yaquluna iku pada ngucap sapa abadatul ausan mana buduhum orang nyembah ingsun hum ing berhala illa liyuqarribuna kejaba supaya merekaken sopo ausan na ing kita ilallahi maring Gusti Allah sulfa kelawan derajat kang perek walam yaqulu lan ora ngucap sopo abadatul ausan hum utawa ausan iku Allah Gusti kaifa alika yudho nude nyana sepedali mengkono al-ausan bila arifin lawan ma'rifat. Kaya tunggale orang bisa penyembah berhala itu dianggap ma'rifat hanya karena dia ngomong saya tidak menyembah berhala kecuali berhala itu sebagai perantara saya supaya dekat dengan Tuhan. Karena apa? Berhala adalah alam itu adalah salah satu dalil wujudnya Allah. Orang bisa sembarangan kok terus langsung ya berarti sampai ma'rifat arangnya nggak bisa karena nanti kembali kepada sebuah ahkamul uqud hukum-hukum akidah dalam beberapa versi ahli kalam. Sampean tuku obat bawang kayong usping pirang-pirang jalan jeblos baik barang kia bawang tipe apalah C12 kayong top markotop bawangnya lemu-lemu panen apa terus sampean wah ke bawang ke hebat ya bawang dia hebat ya barang nganggo bawang obat bawang dia kayong lemu-lemu panennya bisa
waktu dilarang kayak bakti liane. Itu kalau secara dohir ada pentakwilan, itu bisa dikatakan syirik. Walaupun syirkul asghar, syirik cilik, bisa dikatakan syirik. Tapi kalau kita kembalikan pada kamul ukud, hukum akidah, di mana akidah, dalam akidah hukum itu ada hukum akli, ada hukum syar'i, ada hukum addi. Hukum syar'i jelas kan, kayak wajib, sunnah, haram itu kan wajib, yang dikerjakan mendapat pahala, ditinggalkan mendapat dosa, itu hukum syar'i. Ana hukum akli itu mala yutasawwaru adamu. Wujud itu mala yutasawwaru adamu, sesuatu yang tidak bisa tergambarkan ketidakadaannya, tidak mungkin tidak adanya, itu namanya hukum akli. Ana wajib, ana mustahil, ana jaiz. Nah ana maning hukum adi, hukum adat. Nah hukum adat iku yo kaya umume wong mangan yo mesti wareg, sifate geni iku yo mesti panas. Yo sampean aduh keselomot panas, nang apa geni, musyrik kon. Tidak ada yang membuat panas, membuat sakit kecuali Allah. Geni lamun Gustawa kersa ora bakalan panas. Ya Allah sudah selama coba. Tapi kan adabnya, artinya apa? Bahwa Allah menciptakan segala sesuatu itu bersamaan dengan manfaat dan madaratnya. Bisa nih diarani geni mergo panas, diarani banyu mergo kayak kiye, diarani kayak. Jadi orang bisa terus tuku bawang, tuku obat bawang, terus ngalem-ngalem obatnya langsung dicap syirik. Walaupun pada wong eta sadar ora sadar sih nyatanya yang ngalem karo obat ora ketemu tengen padahal, tapi secara tauhid itu nggak bisa langsung serta merta syirik karena ada hukum adat. Ya ada obat bawang ya dengan tipe yang keadaannya masing-masing. Ya karena terus berhad dengan Tuhan, wasilahnya lewat berhala orang bisa. Kaifa yudhanu dzalik in kullul amri al mabiti hadi an ingat teman kelawan kullul sabun baik kuuri al makna al musamma kang den aran ya pemakna ittihadi kelawan ittihad. Aja wong ahli ma'rifat amri wal musamma di tahuanmu tentang adalah sesuatu sendiri ada Allah, dia Allah, segala Allah, karena Allah itu yang menciptakan. Enggak, tapi kullu amri itu artinya bahwa segala sesuatu perkarane dewek itu amri perkarane dewek. Artinya nyong sampai duwe tanggung jawab masing-masing. Enggak bisa kemudian aku adalah Allah, adalah Allah. Enggak. Nah, itu yang maksud menurut ahli ma'rifat wa al makna al musabit. Jadi itu adalah sesuatu masing-masing memiliki
wa ika wal dalan indah kulli indah ini bagi makom dan kon awu senajan beda sapa muslim. Dan pendapat demikian jelas itu akan terjadi di setiap golongan orang muslim sekalipun berbeda-beda. Wa innama atol tuang pestine dawa akan sapa ingsun al kalama ing kalam pembicaraan ala hadhihi taifati ngatasé iki kilah golongan. Kenapa kemudian pembahasan yang tadi lebih dipanjangkan li anna dararahum karena satemene bahayane hadhihi taifah alal muslimina ing ngatasé wong muslim iku aru iku luwih akeh min darari jami'il kafarati saking bahayane sekabehane wong-wong kufur wal madinah lan bid'ah. Karena bahaya golongan ini sangat besar daripada bahaya orang-orang kafir atau orang-orang kufur ahli bid'ah lainnya. Fa inna katsiran mangka satemene wong akeh minan nasi saking manusa yu'azzimunahum iku pada ngagungaken sapa kasir hum ing hadhihi ta'ifah wa yasma'una lan pada ngrungokaken sapa kasirun minan nas kalamahum ing ucapane hadhihi ta'ifah ma'a jahlihim sertane bodone hadhihi ta'ifah bi asali bil kalam kelawan pira-pira uslube kalam atau gaya bahasane ucapan ala Arabi kang bahasa Arab. Wis akeh sing seneng model-model wong kaya ku kepenak sih. Padahal mereka orang-orang yang menyatakan demikian itu bodoh, tidak mengerti uslubul Arabiyah, gaya bahasa Arab, maknan dohir wa batin. Belum lagi istilah ada takwil, ada tafsir. Mereka nggak tahu. Waqad rawalan teman-teman riwayataken sapa al-Asmu'i Imam Asmu'i anil Khalil Abi Ar ibni Ula innahu satemene Abi Amr kala ngendika sapa Abi Amr aksaruman utawi akake wong tazandaqa kang dadi zindik sapa man bil Iraq ing dalam Irak iku li jahlihim krana bodone aksaruman bil arabiyyati kelawan bahasa Arab wahum utawi aksaruman bi'tiqadihim kelawan yakinane aksaruman al hulula ing hulul mau manggone Gusti Allah maring makhluk wal ittihad lan yo nunggaline Allah maring makhluk kafaratun iku kekufuran. Nah, menurut Abi Amr bin Ula bahwa kebanyakan ahli Irak itu pada kafir zindik hanya gara-gara orang ngerti bahasa Arab. Hanya gara-gara orang ngerti bahasa Arab. Mungkin diambil dari Al-Quran pemahamannya, mungkin dari hadis. Hanya saja mereka tidak memahami bahasa Arab yang digunakan sebagai bahasa Al-Quran juga sebagai bahasa hadis, kemudian membaca atau memahami ayat, memahami hadis secara letterlek, tidak melihat asbabun nuzul, asbabul wurud, konteks atau yang lainnya, munasabah, macam-macam, tidak memahami tafsir, tidak memahami takwil, sehingga yadullah fawqa aydihim, ya mereka artikan bahwa Gusti Allah memiliki tangan, ya, bi a'yunillah, bahwa segalanya itu ada pada matane Gusti Allah, matane Gusti Allah, karena mereka tidak ngerti bahasa Arab. Kalau ngendika sopal Qadhi Iyad fi Syifa dalam kitab Asy-Syifa, anna kulla maqalatin, satemene saben-saben makalah ke ucapan dari ulama makalah sorohat kang jelas apa makalah, jelasaken apa makalah binafyir rububiyah lawan ngilangaken sifat rububiyah kepangeranan awil wahdaniyati atau wahdaniyah aw ibadati ghairillah atau ibadah maring lana Allah
au ma'allahi atawa ma sertane Gusti Allah fahiya mangkau tawi maqalah iku kufur kama qalatid dahriyah kaya dene ucapane golongan ad-dahriyah wan nasara wal majusi waladina lan wong akeh asyraku kang pada musyrik sapa ladina bi ibadatil ausan kelawan nyembah berhala awil malaikati atau malaikat awis syayatin atau pira-pira setan awis syamsi atau matahari wan nujumi lan lintang awin nari atau geni au ahadin atau salah suci wairillah saliyane Gusti Allah. Mereka yang meyakini hal demikian ya kufur. Memang oleh Ad-Dahriyah itu golongan yang menganggap meyakini bahwa Allah itu wujud itu memiliki awal, memiliki akhir. Ad-Dahriyah segalanya dan dalam kategori makhluknya segalanya itu berdasarkan wayahe. Sugih ya wis wayahe, larat ya karena wis wayahe. Jadi keyakinan itu berdasarkan wayah. Iya, zaman Dahriyah. Ya apa jare wayahe? Melarat terus ya berarti durung wayahe ayo. Akah ukurane wayahe lah pokoknya. Mereka yang menyembah matahari, menyembah setan, menyembah malaikat, ada yang menyembah HP. Iya kan musyrik pemelunan. Wa kadzalika lan kaya mengkono kufur iku kaya mengkono kufur ashabul hulul utawi para ashabul hulul wong sing nakodaken Gusti Allah ke manggon makhluk awit tanasuhi atawa wat tanasuhi lan tanasuh bahwa ruh dia mengalami reinkarnasi. Jadi bar mati kok ora langsung mana mendhuwur maring Gusti Allah. Nah, jadi kok tiba maning maring makhluk ya. Jadi terlahir kembali. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono kufur man utai wong i'tarofa kang ngakoni sapa man bi ilahiyatillah kelawan kepengeranane Gusti Allah wa wahdaniyatihi lan wahdaniyati Gusti Allah walakinau ang tetapi neman iku i'taqada iku nakodaken sapa man anahu ing satemen-temen anahu ing satemene Gusti Allah iku ghairu hayyin ya iku ghairu hayyin ora urip au ghairu qadimin atawa orang disit au anahu atawa satemene Gusti Allah iku muhdasun iku anyar au musawwarun atawa den bentuk au idda'a atawa ngakoni atawa dakwa sapa man lahu maring Allah waladan ing anak au sahibatan atawa bojo au anau atawa satemene Gusti Allah iku mutawalladun den lahiraken min syai'in saking suci-wici au kainun atawa wujud anhu saking syai' au anna ma'ahu atawa satemene iku ma'ahu sertane Allah ma'ahu iku sertane Allah fil azali dalam zaman azali apa syai'an suci-wici qadiman kang disiti ghairahu saliyane Allah au an sama atawa sak temene sama iku ing dalem kene-kene panggonan apa sonian wong kang gawe lil alami maring alam siwahu saliyane Gusti Allah au mudabbiron atawa kang ngatur ghairahu kang saliyane Gusti Allah. Padhalika mangkote mengkono kabeh kulluhu ya sakabehane dalik kufrun iku kufur bi ijma'il muslimin kelawan kesepakatane ulama. Masuk wong sing meyakini Gusti Allah pangeran Gusti Allah wahdaniyah tapi dene juga meyakini bahwa Gusti Allah ki ora disit, Gusti Allah ki anyar,
Gusti Allah kia terbentuk ya. Nah, artinya bentuknya anak. Apa bentuk apa ono? Atau Gusti Allah dua anak, dua bojo, atau Gusti Allah itu terlahir dari ini, terwujud dari ini, atau Gusti Allah ning zaman azali ki ana batire, atau ana sing gawe alam maning, ana sing mula sara alam. Ya semua itu keyakinan-keyakinan tentang keyakinan-keyakinan yang menjadikannya kufur. Wadzalika kullu kufrun bi ijma'il. Ana Tuhan langit, ana Tuhan bumi, ana dewa langit, ana dewa petir. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono kufur, begitu juga dianggap kufur man utawi wong idda'a kang dakwa sapa man mujalasatallah ing lelungguhan bareng Gusti Allah. Wah, pernah jagung bareng karo Gusti Allah. Wal urujalan munggah ilahi maring Gusti Allah. Wa mukalamatahu lan yo ngobrol karo Gusti Allah. Au hululahu atawa manggoni pangeran, manggoni Gusti Allah fi ahadil ashkhas ing dalam salah sijinya wakawakan. Kaqauli ba'dil mutasawwifah, kaya dene ucapane sebagian ahli tasawuf wal batinah lan ahli batin, wa nasara lan wong Nasrani, masuk wong sing aku pernah jagung bareng karo Gusti Allah sembarang, pernah munggah maring Isra Mi'raj mana mun, pernah ngobrol bareng karo Gusti Allah. Hari muni ngobrol karo Roh Kudus ta yen, karo malaikat Jibril ta ya mungkin. Jadi iki sing ngaku malaikat kan ana ya. Polisi kayak pernah ngobrol karo malaikat Jibril. Wa kadzalika lan kaya mengkono kufur nakta'u mesti aken sapa ingsun ala kufriman ing atase kufure wong. Ala kufriman nakta'u mesti aken sapa ingsun, saya memastikan ala kufriman ing atase kufure wong. Kala kang ngucap sapa man bikidamil alam kelawan gisite alam au baqaihi atawa tetepe alam. Wong sing meyakini bahwa alam semesta itu dahulu atau alam semesta ini kekal, itu juga kufur. Au qala tawa ngucap sapa man bitanasukhil arwah kelawan nitise pira-pira roh. Ada titisan ini, titisan Roro Kidul. Wah, hati-hati sampean. Awintikal wa intikaliha lan pindai arwah abadal abad ing dalam saklawas fil askhasi dalam awak-awakan. Wa ta'di biha lan nyiksane arwah wa tan'imiha lan nikmatane arwah bihasbi zakaiha kelawan milang-milang bersih ashkhas wa khabasiha lan kotor ashkhas. Kabeh iku mau diyakin kita pastikan kufur. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kufur man utai wong ya tarofa kang ngakoni sapa man bil ilahiyati kelawan ilahiyah wal wahdaniyah lan wahdaniyah. Walakinna wa tetapi niman iku jahada iku angas sapa man an-nubuwata ing kenabian min asliya saking asale an-nubuwah umuman kelawan umum au nubuwata nabiyina atawa kenabiane nabi kita Muhammad khususon kelawan khusus. Wong ngakoni pangeran ki esa, pangeran ki wis pokoknya bener lah ning masalah ilahiyah. Tapi dene juhud ya angas orang mempercayai anane kenabian secara umum atau orang mempercayai secara khusus diutusnya Nabi Muhammad SAW, termasuk kufur juga. Au ahadan atawa ing salah siji minal anbiya'i saking pira-pira nabi alladzina kang naso kang wisnas ya sudah
menjelaskan Allahu sapa Gusti Allah alaihim ing atase alladzina ba'da ilmihi ing dalam sakwise ngertine man bidzalika kelan mengkono-mengkono nas bahwa mangkau taiman iku kafirun kafir bila raibin lawan tanpa mamang, tidak ada keraguan, kufur. Wakadali kalan kaya mengkono-mengkono kufur manute sapane wong kala kang ngucap sapa man ngucap anna nabiyana ing satemene nabi kita iku laisa iku ora ana sapa nabiyuna iku alladzi wong kana kang ana sapa alladzi iku bi Makkah wal Hijaza iku Mekah wal Hijaza lan tanah Hijaz. Bahkan kita tidak mempercayai bahwa nabi itu dari Mekah atau Hijaz, itu juga bagian dari kekufuran. Wow, kan nabi iki lahirin ning Brebes. Ini Mekah itu pengaburan sejarah wala kufur. Wa kadzali kala niku kaya mangkono-mangkono kufur manute sapane wong idda'a kang ngaku-ngaku sapa man nubuwata ahadin ing kenabiane wong siji ma'a nabiyina serta nabi kita sallallahu alaihi wasallam au ba'dahu atawa sawise kanjeng nabi, meyakini bahwa lagi pas nabi diutus ning kono ana nabi maning. Nah, ana nabi maning, nabi liyane. Atau sawise kanjeng nabi meyakini ada nabi musodek lah, nabi siapa itu juga auman atau wong idda'a kang ngaku-ngaku sapa man an-nubuwata ing kenabian li nafsihi maring awak dheweke man. Iya pas dolan maring gua lawa langsung menuli wahyu metu-metu sing supermarket kamu wali wahyu. Bakadali kala niku kaya mengkono-mengkono kufur man utai wong idda'a kang ngaku-ngaku sapa man min ghullatil mutasawwifah saking kebablasane nyatane saking kebablasane ahli tasawuf anau ing satemene wong iku yuha iku den awe wahyu sapa ilahi wong wa illam yadda'i senajana orang ngaku-ngaku sapa wong man an-nubuwating nabiyan. Ya, termasuk biasanya terjadi pada ahli tasawuf sing kebablasan, sing ora duwe ilmu tapi mendalami ilmu tasawuf. Nah, kadang-kadang uli merasa uli wahyu, ya, merasa kalau dirinya mendapatkan wahyu, padahal ambuh siapa kowe. Sekalipun dene orang ngakoni bahwa aku ki nabi orang kur oli wahyu kayak gitu. Iki cobaane atau ujiane iku yo ngono kuwe. Apa maning ka sing wong biasa. Syekh Sultanul Auliya Muhyiddin Qutbul Khosomatin Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani ini pernah ditekani setan dalam wujud manusia, dalam wujud wong sing meyakinkan berjubah segala macam. Bukan itu sebelumnya. Setelah itu kemudian pernah mendapat suara, ada suara ya. Suara sini kono ke meridoi beliau. Aku ridho karo kon Abdul Qadir Jailani. Wis pokoke barang halal, barang haram jadi halal pokok. Artinya wis menghalalkan sesuatu yang haram karena wis ridho. Ngaku-ngaku nenek pangerane Abdul Qadir Jailani. Wis samono, mesti ya cobaan kita kan paling-paling ya merek motor anyar ya kan metu maning. Ku cobaane kan kaya gitu. Nah, cobaane wali ya sing wali maneh luwih hebat maneh. Kala ngendika sapa Sahibul Anwar fil Anwar ing dalam kitab Al Anwar. Wa yuqta'u lan den pestiaken apa bitakfiri kulli qailin apa bitakfiri kulli qailin apa kufure kafire saben-saben wong kang ngucap kaulan ing ucapan la tawassalu kang gawe wasilah atau ya gawe hubungan apa kaul bi sapa wong bi kelawan kaul
ila tadlilil ummati maring nyesataken umat wa takfiris sahabati lan ngafiraken sahabat, termasuk juga wong sing gawe statement pernyataan yang pernyataan itu menghubungkan atau ndadekaken wong umat ye meyakini atau menganggap bahwa umat tersesat atau para sahabat iku kafir, iku juga kafir. Wa kulli fa'ilin lan saben-saben wong kang lakoni lan ing penggawean la yasduru kang ora metu apa fi'lun illa min kafirin jaba saking wong kafir kasujudi kadene sujud lis-salibi maring salib awin nari atau neraka atau geni awin nari atau geni, termasuk wong sing lakoni perkara sing perkara mau tidaklah dilakukan kecuali ya, artinya secara khusus perbuatan itu hanya dilakukan oleh orang kafir, kayak dene apa sujud maring salib kan laka. Kegiatan-kegiatan sujud maring salib secara nasional kan laka, anane iku khusus agama. Itu sampean yo umpama wong kok melu sujud kuwi ning salib iku takfir kufur awinar atawa maring geni. Anggreng mlebu gereja sih kan ora apa-apa. Jaga wong Nasrani lagi sembahyang gue ora apa-apa. Awil masyata wa mlaku ilal kana isi maring piro-piro gereja, mlaku bareng maring gereja ma'a ahliha sertane ahli kanais, berarti serta bareng karo wong Nasrani ne bizayyihim kelawan hiasane ahliha bizayyihim kelawan hiasan ahliha. Zayyiku hiasan maksudnya ini kan seragam khusus yang dipakai oleh orang-orang atau golongan tertentu. Ya, zayul madrasah itu seragam sekolah. Lah wong tani kan orang mungkin nganggo klambi OSIS kan. Kecuali kaos olahraga itu sering. Ada kaos olahraga sering tengku ada kita anaknya. Klambi ini sering. Minaz zananir saking pira-pira sabuk wa ghairi halan liyane zananir, atau mlaku maring gereja karo wong Nasrani tapi yo bareng-bareng nganggo pakaiane juga nganggo alma mater pas Natal umpama bareng nganggo alma kayak pakaian adengane zananir itu karena apa dulu itu sih kalau apa untuk membedakan di Palestina Yerusalem, untuk membedakan Nasrani dan yang lainnya itu ada sabuk ya. Anggrek Nasrani nganggo sabuk ya umpama, atau ari bangsa selain dari non Nasrani ya nganggone kiye selempang kiye ya. Ada perbedaan. Jadi ningkane pokoknya ciri khas Nasrani juga denggo mlebu maring gereja nganggo ciri khasnya juga itu dikufur. Lah banser kita tetep nganggo kekuatan banser ya. Ora melu-melu sembayang kurang jagat. Mas. Wa ghairi halan liyane zananir wa kadzalan niku kaya mengkono-mengkono kufur man ute wong ingkaro angkaro kang ingkar sapa man makata ing Mekah awil Ka'bah atau Ka'bah awil Masjidil Haram atau Masjidil Haram. Ingkana lamun ana sapa man iku man miman niku setengah saking wong yudunu kang denyana bihi kelawan man apa ilmu dalika apa weruwe mengkono Mekah Ka'bah Masjidil Haram. Wa mimman lan setengah saking wong kholato kang campur sapa man al muslimina ing pira-pira wong muslim, termasuk kufur juga wong sing ingkar maring Mekah, ingkar maring Ka'bah, ingkar maring Masjidil Haram. Masjidil Haram siapa, Ka'bah siapa, wis mending haji taus ning Semarang wis aduh anak. Tapi dikatakan kufur nalikane wong mau sing ingkar maring Mekah iku miman yudhunnu bihi ilmu zalik,
sing memang wis dinyanan dene iki yo ngerti Mekah, ngerti Masjidil Haram wis ya kan Mekah Masjidil Haram wis wong Kristen dengar ngerti kan. Tapi umpama ana wong ora ngerti babar blas. Mekah siapa? Orang ngerti babar blas, orang ngerti. Mekah ki apa, Ka'bah ki apa, anukane wong Islam apa dulu orang ngerti. Ya aku sejen maneh. Atau wa mimman khalatal muslimin wong sing wis ya biasa campur karo wong muslim kok. Masa ora kenal karo Ka'bah. Tapi umpamane ana wong sing ora kenal ya, siji ora weruh, loro memang ora tau campur karo wong Islam. Ya pokoke wong wala-wala lah. Ya kayak sing wong urip ning zaman fatroh tapi urip zaman saiki. Ya. Zaman fatroh kan dimana Allah tidak menurunkan nabi atau orang yang memberi petunjuk tentang agama. Aku tahu orang diarani kufur iku nalikane sing ngomong wong sing wis ngerti atawa wong mau biasa campur karo wong Islam. Aslun fi bayani hittatis salafis shalih wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mustaqim. Hadzal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.